metel ojo takon kelakon tak kubur ono tengahing alun-alun Ngamartara yo sedang kaya bisa dilat sing marung sumbar ayo yen kurang percaya dicacak kating dayamu sapiro kedel golitmu ayo yen kurang percaya deren kating dayam ketoken kaprawira nek panjene sejati mundur jana otak buroni wong kaya kon wah parek kagen wuwus kaki begek tangane ya apa to oh iya kancaku